kuning teko jare capek mangwa nongko wis ngejawar. Kapan maneh dikai iwak jahe capek maneh. Lah iya tulas ini. Wis seru iwak oleh sak kresek yo. Diurupi suka. Ngene lak ngisi-ngisi no aku sih. Cek aku kuwi isin aku nek kepethuk bebek iki. Awas sim yo kon. Nek katik kepethuk aku. Ojo celuk jenengku capek. Ditenono nek kepethuk aku cilono kon. Selas oh kli. Ciloko kon. Wong blangkonan. Lho blangkonan. Tulasan. Flower. Temen dolas Sim. Karo aku capek. Lah iki bedhe kon tumpaki. Lho, karo aku iki aku mang pegel ya tak tumpaki. Lah pokok ndoleki dolas Sim, capek. Aja melok-melok kon. Erosi aku sesuwe nek ngene iki. Pasti ana iki ana sekitar kene. Bedhe ana kene, pasti ana kene. Tak golekane kene. Wong blang keliru maneh. Dolas Sim. Capek malah lapar. Rene. Nek pedaku pisan. Konangan aku mari ngenteni wak jahe rimang. Paling noleki aku. Waduh, pedaku dilunggui capek pisan ana kono. Aku iki mulih iki ya apa? Tak tolek nggo di sini tan ae. Tenang mulih capek iki. Tak nang kita nang ndukur kowe ta wis. Tak ono kene. Mene capek mulih aku tak mudun. Aku mang cuma dolasen nang kono iku mang. Nandi arek iki mang. Opo rek? Walah. Ngereken dolasen tok. Pegel ngrasakno sing iki. Nunggu kene sih. Walah Sim. Kon niku ya ngono. Kene mancing suwasolake girang-girang. Ngoleno bebek. Dadak dijoli suket. Ya. Ditenono ae Sim nek kepethuk. Mantuk. Nasa titik rek. Waduh, malah turunan di isor capek iki. Capek gak ngali-ngali ku ya apa ana aku wis kebelet ngoyo iki. Aduh, ya apa rek capek iki rek. Ya, wis ah, drotos ah. Cik ngompol pisan keboyo tak capek gak ngali-ngali. Oh. Apa iki? Kok pesing? Oh, dolas Sim. Awas kon. Goleki. Aduh. Run. Capek mang gak ono. Iki nang kene. Wis tak sikitan nang kene ae. Gara-gara wak lur wae, capek dadi muri-muri gak karo-karuan. Ada iku.
ini. Oh, iki. Iki lambene. Wah, sing enak arek iki. Kelambine tak gowo ae. Wis kelambine tak gowo ae wis tepak wis. Ngarep gak goleki arek iki kok. Wis gowo ae. Halo. Klambi suwal-suwal mandi digowek capek. Lah aku iki kok mulai ya opo? Sepeda ono kono. Mosok aku iki mulai katen muda. Apa sih tak gawe mulai iki? Mosok kan gak tutupi godhong. Ah, kresek iki kok ae, tak gawene suwal. Lumayan nemu kresek kena kayak mulai gak musuh wis malian katon kresek ae iki wis lumayan wis kena kayak mulai mulai mah lho klambi digawa suwal digawa sandal dikarekno cak peiman sandalan tok ngene. Anjane wong MacGyver iku akeh akale. Gak apa-apa no, tetep MacGyver iku menang. Kan di pedaku mang. Iku tak nampe sare. Satu nah dengan sing klemis turu enak ini waras bisa mari masuk boy capek tuh baru bersaiki dadi luwih maneh. Lah nek ora capek nang omah. Nang omah sih. Ini ya apa ping greges ngono ae. Mosok to gua capek awak loro sik seneni ae. Keburi nang kono mang lho, Mak. Klambi yo gak ono pisan, Mak. Lah iya, nang sari kok kono. Nang disaring ya, Mak. Iki kono lho ki jero. Iki ta, Mak. Ya wis iku gawean. Mak, Apa le? kopi karene kapan iki? Yo karene mau mbiyen ngono le wis. Gak apa-apa ta. Apa-apa. Nang ketemu loro, Mak. Wah, ada apa? Ada, Mak. Oh, enak Mak kopi ini, Mak. Ngawur ae. Yo nek ono capek rene yo nggo aku waro loro ngono, Mak ya. Oh, ngono ta le. Oh wis tak warai. Iya, Mak. Aku yo ngamantu kudu turu, Mak. Ngantuk. Ya iku kelompro wae. Mari buri kok ngelompro. Endi wae? Yo ilang kabeh nang kali kono, Mak. Yuton, Le ana apa? nang dijelasin Yuton. Mbok ta iku mau teko-teko kok soalan kresek iki lho. Jarene buri tapi ya golek iwak. Mbok tah kerasakno arek situk iku. Endi arek saiki? Iku lho le parano dhewe klesetan. Loro jarene. Oh iya. Tak parengan Yuton yo. Oh iya le, parano. Nuwun. Capek. Ada awakmu kae enak sih. Iya, awak greges. Walah Sim. Aku nang ndelok awakmu iku sih. Ndelok kelakuanmu ya greget ten. Tapi nek loro ngene ya sakno ndelok kon. Lho.
Soalmu. Lho, penegawok ta. Kali tak buat iku iki. Ojo larang iki, Pak. Apaan nih, Sim? Awakmu sing loro iku. Iki cawek ndas ngelu anas liaceng. Kane endas ngelu, Sim. Awak panas. Iki wis umum, Sim. Endi-endi wong loro ya biasa ngono. Tapi nek liaceng sih, mosok ya biasa. Iya cawek. Ya ngeloki ayo. Loh. Lah lapo cawek ibu cawek. Kowe nepek tuku gendi. Nang lowak. Ya ampun, gede-gede ta. Gede-gede ya ana sing jongol, ana sing kuret. Mosok Pak. Ya ndelok merek, Pak. Nek ana merek ana jongol, kuret ana. Oh, bedau kowe ini. Kopi aja, Pak. Kopi mesak gelas. Pak wis. Ya mak mang adange banyu nek sak dandang tapi ngombe sak cingkir. Lah liyane kaya opo mak mang yo. Sim. Tak delok-delok awakmu ya mulai sampe. Lapo kok kon gak rapi-rapi sih? Ya, lah peno lho. Dudoh 5 tahun gak tolek maning. Gak runtin awake peno iku yo kan. Aku ndi sih? Saiki lak wis zaman internet sih. Sungguh saiki golek nggone HP, di internet kan ono sing jenenge aplikasi kontak jodoh niku sih. Yo gak apa-apa ndi sih HP-ne peno, Pak. Iki Ya sing delok. golek ya. Ah, kok tak jodik opo? Wah. Ayo sih. Ayo, Pak, tapi nek aku gak seneng, Pak. Lambene tipis ngene. Iki bahasa nyelatuan tonggo. Oh, golek liyane nek ngono. Ya. Ya wis. Ayo sih gak jane eman iki. Ojo nyelatuan tonggo. Katepak aku yo dikelatu pisan. Ya apa nek iki cocok, Pak? Waduh, Pak, lah kok lopamu ngene, Pak. Enak. Penuh kok senengane lemu-lemu ngono sih. Enak masih gak dibelanjani iku pancet gak kuru, gak ketara. Iya ya, enak ya empuk. Iya. Yo iki ae, Pak. Tepak. Ono nomor WA, alamate kok lengkap ngene yo. Penak kari marani tok, Pak. Diparani wong loro ya. Iya. Kok nek arek iku seneng peno, berarti peno rabi. Nek seneng aku, ya tak rabi. Lah nek arek seneng aku yo apa, Pak? Ya rabi yo, tapi ngono, koyoke seneng aku koyoke. Yo, delok ae tunggu tanggal maine. Kapan? Kapan diparani? Sembarang, Pak. Bisa isoke kapan? Ya meneh. Sembarang. Ya wis. Ya wis. Iya. Wis, Sim. Aku tak boleh dhisik ya? Sik. Meneh ya. Siapa sih tak celokno makku mah lho. Mak, capek lho katen mulai. Apa sih, Le? Tengah cengok ae, adane apa ae? Lah peno iki lho kat mang guyame opo sih gak mari-mari ku. Yo gawe rambut awakmu ngene iki. Lah lha apa aku wis gede kok diramut. Ayo aku mulai dhisik. Oh, Itu. boleh ta, Le? Ya, ayo, Allah, Itu. nggih, hati-hati. Meneh ya, aja lali ya. Iya, Pak, capek. Hati-hati, buat pinggir ae. Nggih. Gak tokono wetan, cek gak jeblok. Awas iki, Le. Lah iya, Mak. Peno Apa sih, mulai Le? mangi lho. Embong diguyami ngalor ngidul. Kaya apa sih, Mak? Ngiriyo lho, Le. Ndolekno awakmu depondo rabi. Wong gendaan gak duwe, Mak. Kate rabi. Lho, mosok gak duwe, Le? Ya iku mang capek ngejak tolek nang kotak jodoh. Oh, ya wis lah. Katene meneh katene ketemuan aku mak. Dungakno lho mak yo. Oh, ya wis beneran wis. Dungakno nang oleh jodoh mak aku iki mak cek gak urip ijen ae. Ngalor ngidul ijen. Oh, iya. Ya wis nang akeh budal kono. Iya, pokoke tak dungakno mak. Aku njaluk pedungane peyan mak. Wis tak dongakno wis. Iya mak. Nggih. Tutukno. Guyami embong maneng. Galengane tak dungakno nang panen. Oh. Cek iso nanggap orkes. Oh iya Le, tak dandanane kene wis. Mbok yo dewangi mbok kene Le, mak niki. Cenang iso gawe rapi. Wis ndang kene lho. Bareng Le nyewangi iki, Mang. Yo ngene iki ono karepe mak. Rapi ta? Iya lho mak aku wis gedhe. Ya wis rapi. Capek iku jarene rente. Mak, Alaku hari ini saiki. paling dilung tak janjine yamene. Nang diparani kono. Gak rene dhewe. Oh, rene dhewe. Ya ngene. Iku mang lho sama tuh. Setelah ngomong aku.
Sip. Apa capek? Terus apa bener kok tutuk kene? Ayo Sim, sido ta. Kae sih. Ayo berangkat, mumpung iki enak hawane. Ayo capek. Yo, Itu ketemuan tadi. Iki capek rene, Mas. Oh, ya wes nang budal hati-hati. Iya, Mas. Nang rapi. ayo Sim. Aku udah budal, Mak. Tak salim sih. Sama ke sana ya. Oh, capek. Ayo koyang gone Google mangono kan. Terus lagi. Terus ya kurang 30 kilometer ya. Oh, Sim. Belok kiri menuju rumah Mbak Lilis. Iya, iya. Takok sih. Oh, iya, takono sik, Pak. Main, Mbak. Mbak. Mbak Lilis. Mbak Lilis. Belum pun. Nggih. Bu ning griyane Mbak Lilis. Oh, Sip, iku Sip. Oh, tepak iki karo cidek tok. Ayo. Ayo. Sip, Mama, Sip. Iki capek alamat iki. Iki tak. Iya. Iki griyane Mbak Lilis napa? Nggih. Pun ditiangi. Kula niki Mbak Lilis. Sip.